Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to? Mau ditempeli Hansaplast tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta sitok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendino salin katok e. Dianggep gak gatelen to piye, ora katokan kok nganggo Hansaplast tok iki. Lah ya mbuh, wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to, koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek Hansaplast iki ora enek rasane apa-apa, ndak nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Rumangsamu nggonku korengen ta nganggo Hansaplast.